metu saka kandhangmu. Wis sing tak enteni, wis sing tak tunggu-tunggu Werkudara. Yen mungsuh prajurit kroco-kroco ora ana guna paedahe. Ayo dibuktekake karo wong sak jagat. Gajak sapa Werkudara sing dadi pakan gagak batange. Wah. Wah. Ora pas sontok tandingmu. Aduh Werkudara kok kapake aku Werkudara. Werkudara aku kapok. Aku njaluk ngapura Werkudara. Aku ngaku kalah Werkudara. Aku njaluk ngapura. Pantes diwenehi urip mudhar. Mawut kang katrajang ing Dahana Wadya sangkep kaprabon prang kang Abramarkata ora patut dadar pisan ing atase ratu kembar adiku Gajaksa lan Sarabasanta Narendra pepethingan parandene bareng magut mongko dadi senopati pengapit tanding karo Werkudara mung sak gebyaring kilat wis padha mati. Ya Werkudara kuwi aja gempilo sirahmu. Sawangen senopati agung Patih Sengkuni sing magut Suranendriya. Kowe menang karo aku tak sembah sak cindhel abangmu.
Suramrata Jayamrata kirbutenake sayuta mara saketewuri ampyakan kaya wong njala rebutan kaya menjangan mati kowe kena pamer kaprawiran mungsuh karo adi-adiku saklara ning yen kowe tanding karo Sengkuni ora bakal bisa menang iki jagat sing bakal nekseni lamun to patine Werkudara ana patine ana tangane Patih Harya Sengkuni. Wang-wang apa iki? Obah wae ora. Patih sing ra marai ora rukun ya Sengkuni. Sengkuni lek diwalik niku seng. Iblis ripalungguhan iki karma sing nekani lek. Dina iki mati kowe dadi ndok iyekno madyaning Bharatayuda. Ngendi nggon ngendi papan angger enek Sengkuni ora rukun. Mbuh Plasa Jenar, mbuh Negara Ngastina, mbuh Majawarna, tek enek Sengkunine unduh-unduh ya ora dadi. Candak ku ingat-ingat. Yek! Tibane gir pecah dasmu. Iki perang karo ngendi nganggo gir men penting menang. Sengkuni mati lakon apa?
ora bakal aku iso mati. Mergo anggere aku arep mati mesti tak cesneh. Werkudara aja gembelo sawangen. Nadyan aku sedina mati ping 17 ora bakal aku bisa kiamat uripku mergo aku mesti urip. Uripku iki sak dawane jagat iki melek mripatmu isi urip iki. Ayo. Apa to kapalane lali. Gandel. Wis ra bakal aku iso mati. Pokoke kentekan akal musuh karo Sengkuni. Sawangen le. Sawangen wis stres musuh Sengkuni. Kira-kira kamu tidak malu sama dunia? Kamu itu satria panglima perang yang kalau lagi perang tidak pernah kalah, namun sekarang cuma kalah dengan Sengkuni. Petro, Sengkuni ulet nyawane. Angger mati katibane kuku Pancanaka bali urip meneh. Ono marambak makaping-kaping. Tegese jenengan kalah. Aku ora kalah nang aku bingung. Njur bapakmu kon rene. Non? Bapakmu kon rene. Bapak sinten? Pak Sukron? Semar kon rene. Oh nggih, siap. Niki areke pun teng mriki niki. Semar. Wonten dawuh. Sengkuni perep nyawane. Ora iso mudhar. Kowe wong lawas mesti ngerti wadi iki. Carane mateni Sengkuni piye? Kula tingalane riyen. Mari koten prayitna semuri reheka balik ditiyani Gandayani Sunya Purnawa sasi. Suluk cara ngendi? Sampeyan ora bakal iso mateni Sengkuni yen durung ngerti pengapesane Sengkuni. Merga pengapesane Sengkuni niku bisa ketok lamun tak trawang saking mriki. Wis ketok. Dereng. Aja delawanan. Niki janjane mung kari ngeling-eling sejarah sing kawuri. Nun sewu. Jenengan kemutan apa mboten nalika Sang Resi Wyasa niku ngasta wujudipun Lengatala. Lengatala kala wau dipun nggih rebutan kalian Pandhawa lan Kurawa satemah Lengatala niku kutah wonten ing Jrambah. Salebetipun
lenga kala wau kutah wonten ing jrambah lajeng Sengkuni gulung nganggo lenga tala. Mongko dayane lenga tala sinten kemawon ingkang kawratan kalepetan lenga tala niku mboten tedas gaman menapa kemawon badhe dadi wong sing kebal. Mongko nalika semanten Sengkuni niku gulung tegesipun wiwit saking pucuk rambut nganti jempol sikil awake Sengkuni niku kelepetan lenga tala. Mula Sengkuni nika mboten iso mati. Akan tetapi ada sebagian tubuh yang tidak terkena minyak tala, yaitu sing mapan wonten ing dubur kacang ijo. Jaluk dubur niku canthuka. Mboten ngerti melih cah saiki sampean ngerti. Canthuka niku wadidang. Ngerti? Mboten. Lah basa. Apik. Yen ra mudeng basa. Dubur canthuka mboten ngerti. Ora ngerti. Kula bisiki. Kenapa, Pak? Ora padha mau. Kowe mau dibisiki Semar? Iya. Sing ngerti mung Ndara Werkudara karo kowe, aku ora dibisiki dhewe. Iki kawruh luhur lho, wingit iki, ora anggere wong iso nampa. Ayo jenenge rombongan Ndara Werkudara napa kowe napa Semar ngerti mosok Bagong ra ngerti. Bedane iki apa? Mung wong-wong piniji sing kena ngerti ngelmu iki. Jer Basuki mawa biya, kelakone Panjangka kudu nganggo pangorbanan. Tegese piye? Yen kowe pengen ngerti ngelmu sing dibisikke Semar marang aku, waton kowe bisa menehi sras-srahan minangka tandha mahar dhuwit udakara 100.000 kowe tak bisiki. Semi karo dulur hitungan kowe. Nyah iki lega wedhi lho. 100.000 ya, Nyah. Ikhlas ora? Ora ikhlas ora nek dayane. Ikhlas lan batin. Nah ya. Dibisiki kawruh luhur mau. Bayar 100 ya, Bu. Ya. Lungguh sing penak. Siap. Megeng napas. Silet. Hah? Masa sih? Ya ampun, aku bayar 100 sih mung entuk kuwi. Lah sing dibisiki Semar ya kuwi kok mau. Mbok aja kebangetan to terus ngono nek larange ra umum. Aku ki ngetokke dhuwit 100. 100 sing meniti sedina lho kuwi. 100 masa mung entuk kuwi. Biasane 100 sih entuke sandinge kuwi lho. Waduh.
dene semono anak-anak telu ora roh lho. Kebuangeten ra pengalaman sampe le ngopi kurang kenthel. Wah, semrawut. Yo piye carane ngono. Lah niki lho, ini jarike mang silakne sik. Nah, mang rada jokke men mripat jenengan ni roh. Wah. Ono wae. Nah, ngene iki lah. Njur cetok. Mang presane niku lho pun mencep niku lho. Wis kono mumpung yahene pas indang blus ngono ae. Mosok satria dolanan kaya ngene iki. Lah yen ra ngono sampean ya ora iso mateni. Wis to dijajak sik. Mriku niku lak jan-jane nggih variasi ya penak jane niku. Ampingmu delawanan. Wis ndang ngono Werkudara karo kok kapake aku Werkudara. Natur ngono utang nyaur nyilih balekake. Kowe sing nyebar wisa rusake kerukunan pendolan Kurawatine iki undu-undu arwah tandur. Halo Bandung. Gam, lambumu kaya waok ngono. Ning ampun ning gawe Kurusetra ora tau adis lho. Gawe minyak wangi. Hah? Gawe minyak wangi. Sapa sing nggawa? Ndara Werkudara lho. Apa entuk? Entuk. Nyuwun minyak wangine, Gus. Heeh. Sik kaya tau mambu ngene iki lho. Sik meleh dan meleh. Meleh. Wis, meleh ta meleh. Wis. Ojo nekat ngono, pokoke meleh. Pokoke meleh. Sik tau iki kaya mambu. Napa niki sing jenenge relaksa? Meleh. Momong, cak meleh. Bajinuk ngerti aku. Telek to iki. Asem mbirane truk mau entuk kuwi saiki kelangan duwe iki lah. Mane kaya asine ra cetok. Mati ae. Nata Kresna lan ngandika Duh Yayi Prabu Haywa sungkaweng tias mring solaing rene wah jlipeng kakangku mestine mripatmu weruh sengkuni brangkangan nadyan to sengkuni kae sekarat nanging tetep ora bakal mati sebab apa matine besok bareng karo pacangane anggene ngumbar kamurkan. Sapa? Ratu Ngastina Duryudana. Besok sing kudu mateni ya kowe Werkudara. Kala kanggo tinggal kakampokan yo mahal
nyogo ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abala ratu kota sirahmu Nadyanto aku wis ra duwe apa-apa Duryudana wis ra duwe sapa-sapa nanging aku tetep ngadeg jejeg Bratayuda durung rampung Werkudara Pandhawa durung menang lamun turung glundung sirahe Duryudana mulane palungguhan iki jagat sing dadi seksi sapa sing luwih didaya sapa sing luwih prawira ana pungkasane Bratayuda iki sing tegese negara Ngastina sawutuhe lan negara Ngamarta tak penehake kelawan kowe waton wis jengkelan kuandaku gublundung sirahku bosok koklok dirubung laler kaya palungguhan iki aku sing bakal mbuktekke apa kang dadi ucapmu dengo sing dadi kuwandha del-del waduh
Geden-gedenan. Ah. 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 Bos. Ah. Ah. Oh. Ah. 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 Wah! Prabu Duryudana wis ngalumpruk tanpa daya angga gumlepak nganti kaya bangkening buta rikma lukar gembel marus irung gruwung kuping perung mripat ceplong lambe ngloyong suku sakujur kanan kiring pokah lengen sengkleh pundak dengkleh busana sebat sebit runtang ranting badan sakujur dedel duel ajuramoh apa to darunane kaya mangkono labedatan ana mareme Sang Werkudara ngenya milara mengsah henget mring candalane Sang Kurupati sakedhap-sakedhap anggero sura Hyang Werkudara saryan jambak rikmane Sri Duryudana nunten mustaka kajebles-jeblesaken wonten ing padas curi. Ewadene perep nyawane Sang Duryudana nganti asawang kunarpa datan bisa pecah. Werkudara iki wong goblok. Kowe iki wong bodho. Dina iki tutupno anggenmu bungah-bungah merga rumangsa menang perang. Mongko sejatine kowe iki kalah sing menang ki aku. Sebab sadurunge aku mati wiwit aku cilik nganti tuwa tansah urip kepenak mukti wibawa mubra-mubur mangan enak nyandang utuh rasake Nyakrawati mbau dendho aku dadi ratu suwene 32 taun disunggi-sunggi karo kawulaku beda karo uripmu kowe iki mung dadi wong perang larat keserakat wong kelambrangan saka anggenmu gandrung karo sing jenenge kautaman nganti bola-bali kowe gampang tak apusi kowe tak lebokke alas kowe dadi wong poporiman dadi wong buangan dina iki arep ngukup negara Ngastina sing tok kukup apane merga negara iki wis kothong mlompong ora ana bondo donyane malah kowe tak tinggali utang sak cindhil abangmu tangeh kowe iso nyaur Radian wong sak jagat kabeh padha kandha kabeh padha nyoraki ngeploki yen Pandhawa iki jane wong utama ning kanggone Duryudana kuwi wong nista. Apa to sebabe aku ngarani kowe wong nista mergo ibumu kae wong kendho pinjunge. Wong wadon sing seneng laku sedeng laku lemer karo wong lanang liya. Cetha lamun to punta dewa kae gantenge kliwat ukur sabare tanpa nganggo wates
merga kae sejatine dudu anake Pandhu nanging anake Bathara Darma karo mbokmu Kunthi selingkuh nalika semono. Kowe dianggep dadi anake Bathara Bayu wis sejatine mungkin nutupi anggene seten anggene selingkuh ibumu karo Bathara Bayu. Janaka kang gantenge kliwat ukur merga gendaan mbokmu karo Bathara Kamajaya. Adimu kembar. Lah kula Sedewa ke sejatine dudu anak Pandhu nanging anake Dewa Aswanaswin. Cekak cukupe kuwi dudu wong utama nanging anake wong wedok lemeran ae. Wah! Wah! Ah! Prabu Yayi Werkudara manut kodrat Duryudana iki durung bisa mati. Isih kudu ngunduh wong penggawe ya kuwi sekarat ora urip nanging ya ora mati. Ngagak-agak 1000 lara dadi siji badan sakujur dirubung singgat lan werjit cacing suwene iki mengko 100 taun. Banjur dikapakake wong elek iki. Prayogane palungguhan iki buangen nang tengah alas. Banjur tindiyana watu sing gedhe. Ya ing kono dheweke mengko bakal ngrasakake woh pakardine. Wiwit cilik nganti tuwa mukti wibawa nanging kamuktene mau saka wohing cilaka lan dosa. Lah ya iki mengko Duryudana bakal wiwit ngrasakake 1000 lara nganti 100 taun suwene.